Mulane ngalempung kok gagah temen. Gagah berarti identik semangat sombong takabur. Ngunggal nada ada gagah. Mulane nyong rasa seneng di alam gagah. Nek ganteng alhamdulillah. Ganteng apa ya mas? Ganteng kan identik kepada manis ya. Manis kayak anti diabetes. Jumateng Al-Mukarram Al-Ustad Ulin Nuha samangke Nun Sewu kangge sandamel menutup adicara menika. Saking kawula minangkani peranata acara, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoir rasul wa li ijabatil mas'ul wa ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man lahum ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram. Ngarsanipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Syamsul Mubarak. Ngarsanipun Imam Masjid Al-Ikhlas Al-Mukarram Popo Suma Setyono, Takmir Masjid Al-Ikhlas Popo Asep Rahmat Widianto. Ingkang tansah kula hormati para sesepuh pini sepuh
Aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas salbda ing pitutur pangameting praja pandam-pandam ing kawula dasih keluarga besar Forkom Pinca Pagendan ngarsanipun Bapak Camat Bapak Andri Sulistyo ingkang tansah kula hormati ngarsanipun pemerintah desa ngarsanipun Bapak karyawan Teguh Udiono Isha ingkang tansah kula hormati Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek yang rawuh dan seluruh jajaran anggotanya, Bebinsa Babin Kamtibmas, Ranting, Aribaya, Suriah dan Fidyah Muslimat Fatayat GB Ansor Banser, rekan-rekan Ita Ibnu IPBNU yang saya banggakan, dan ingkang tansah kula hormati, tim Qosida, musik religi yang saya hormati, yang saya banggakan, lan ugi sedaya jajaran panitia Panawung Rido, ingkang tansah kula hormati lan sedaya para jamaah warga masyarakat Aribaya dan sekitaripun keluarga besar Pagendan ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah. Allahumma sarang-sarang kula direkaken Pak Bu manakung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil dene siang sonten menika kulan jenengan saged kempal manunggal ora ketang jagong nang dhuwur suket. Nggih, jagong nang dhuwur suket becek sisan. Becek nek becek wedhus lumayan nggih, Pak. Becek belet blekok nggih. Beluk ana apa masyaallah, muga-muga niki al ajru biqadri ta'ab. Ganjaran sesuai dengan kesusah payaan ing atase sore-sore nembe udan. Enak-enak nang omah karo gawe kopi tur karo goreng gedhang. Jenengan kersa rawus jagongin nang dhuwur suket, benyek sisan, wedang-wedang babar. Nggih, Pak. Ya Allah, niki nek mboten diniati krana Allah rugi. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Insyaallah niki kula jenengan kumpul kali Pak Camat kali Pak Lurah sedaya warga masyarakat Aribaya dadosaken ganjaran ingkang sae mbeta manfaat maslahat selamat dunya akhirat barokahipun derek mahabbah kali junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sareng monggo Allahumma sholli
cita ono kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe menungsa iku makhluk kang mulya tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia sholli nyebut ing Allah ing asun ngawite alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi Allah Muhammad rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah hati kan tetap rindukan Rasulullah Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah sarang Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi terimalah hadiah imbalan ziarah insan yang lemah ingin berqasidah diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah menangis di Radatul Jannah Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah monggo sareng Allahu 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 Allah Habibi Rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad Bu
Alhamdulillah. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku kagungan garwa. Salah setunggale niku asmanipun Nyai Zainab binti Khuzaimah. Nyai Zainab binti Khuzaimah. Bahkan Kanjeng Nabi nikah kali Nyai Zainab niku umur pernikahan boten terlalu dangu. Nyai Zainab julukanipun adalah Ummul Masakin. Napa Bu? Ummul Masakin. Artinya napa? Ibune wong miskin. Ummul Masakin. Ibune wong miskin. Biyunge wong miskin. Kenapa? Seneng belani wong ora duwe. Dermawan banget. Mukminun kasirus sedekah. Mukminun kasirus sedekah. Ngamalaken al yadul ulya khairun min yadis sufla. Kagungan garwa asmanipun Nyai Zainab binti Khuzaimah. Nanging pernikahan kali Nyai Zainab binti Khuzaimah niku umure ora patiya dangu. Kenapa? Mboten nganti setahun, paling 2 bulan luwih Nyai Zainab binti Khuzaimah wong sing luma, wong sing dermawan, piyantun julukane Ummul Masakin, biyunge wong miskin, biyunge wong ora duwe, dipundhut kalih Gusti Allah. Niku salah satu pengalaman Kanjeng Nabi kita criosaken. Karena salah satu garwa Nabi napa sinten wau? Nyai Zainab binti Khuzaimah. Wonten malih wong wadon menolak dadi garwane Nabi. Wonten niku Bu. Wong wadon menolak dadi garwane Kanjeng niku wonten. Sinten? Bintu Abil Jaun. Angger cara pagentan ngaranine Bintu Abil John. Bintu Abil John. Mas. Bintu Abil Jaun. Lah kita ngaranine kepanake ilat-ilat Banjarnegara ya Bintu Abil John. Niku ana wong wadon ayu. Wis dinikah Nabi. Tapi ketika kepethuk Kanjeng Nabi, wong wadone nolak Nabi, mengatakan di depan Nabi, "A'udzu billahi minka." Aku berlindung kepada Allah dari engkau wahai Muhammad. Wegah dadi garwane Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi mbalekna wong wadon niku maring wong tuwane. Kenapa niku terjadi? Mergane Bintu Abil Jaun niku terpengaruh karo wong wadon liya. Ayu tapi wonge gampang terprovokasi. Mulane ibu-ibu sing pada duwe HP letolanan TikTok aja gampang ngunggah masalah keluarga dadekna konten. Ngelek-ngelek bojo, ngelek-ngelek ngelek-ngelek mertua, ngelek-ngelek keluarga sana keluarga sini, mencari validasi. Ngertos validasi? Validasi niku pengakuan pembelaan dari wong. Kula matur jenengan duwe masalah keluarga, masalah intern karo bojo karo mertua, ngapunten diunggah tang media sosial nang TikTok umpamane ora nana wong nonton sing kepengin melas.
Anane kepengin keprok karo ngawusi. Kabus. Modar. Nah niku. Niku mboten nonton wong kepengin melas. Mboten wonten wong kepengin simpati ya melas kae wong ya ndak. Mulane kula jenengan gampang terprovokasi gara-gara apa? Sok gampang ngunggah perkara masalah keluarga dadekna konten TikTok. Naudzubillahi min. Nggih. Ana eleke keluarga ya eleke awake dewek. Ana eleke mertua ya eleke wong tuane dewek. Eleke wong tuane dewek ya pada bae aibe awake dewek. Nggih. Tresna karo jare, tresna karo anake ya kudu seneng karo wong tuane, seneng karo anake kudu seneng karo keluargane. Aja mung seneng etrok. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ana wong wadon nolak dadi garwane Nabi gara-gara napa? Gara-gara wonge gampang terprovokasi karo omongan-omongan pada wong wadon. Sing sejatine wong wadon sing provokasi janjane iri kepengin dinikah karo Kanjeng Nabi. Mulane kula jenengan cara film Sidul anak sekolah Mandra kudu duwe prinsip. Napa Bu? Prinsip kudu kuat. Kenapa? Wonten wong wadon rugi banget. Endingnya rugi banget. Dadi wong sing rugi banget gara-gara napa? Nolak dadi garwa Nabi. Dipulangkan oleh Kanjeng Nabi teng tiyang sepuhipun gara-gara napa? Mau dahar ature wong liya, dahar ature pada wong sing kadangkala iri dengki. Ngaten nggih Bu nggih. Mulane kula jenengan monggo belajar saking peristiwa-peristiwa sing kaya niki. Wonten wong wadon rugi banget. Mun dinikah Kanjeng Nabi tapi malah nolak dadi garwa Nabi gara-gara mau gampang terprovokasi, gampang mangan omongan sing ora bertanggung jawab. Lho niki pelajaran. Sing nomor 3. Wonten garwa Nabi yang mboten terkenal. Sinten? Sayyid Muhammad Alawi niku dawuh garwa Nabi wonten asmanipun Fatimah. Lah kula jenengan kenale Nyai Fatimah niku napa? Putrine Kanjeng Nabi. Leres, tapi wonten garwa Nabi asmanipun sami Fatimah. Sami. Nyai Fatimah dinikah karo Kanjeng Nabi, delala Fatimah niku jaluk emas. Jaluk apa Bu? Biasa wong wadon ya. Kepengin gelang, kepengin kalung, kepengin cincin, kepengin apa maning Bu? Anting, gelang sikil, gelang weteng, kabeh digelangi. Nggih, sedaya. Lah niku garwa Nabi salah satunya diceritakan kali Sayyid Muhammad dzurriyahe Kanjeng Nabi teng Mekah niku wonten garwa Nabi yang kita ndak kenal, mboten masyhur, asmanipun Nyai Fatimah. Niku nyuwun perhiasan. Karakter wanita tetap sama. Mboten betang-betang nak garwa Nabi. Ya wong wadon. Bojone Pardi, ya wong wadon. Pada wong wadon. Dari carukune setelan pabriknya pada bae, ngoten nggih. Pengin emas. Bahkan Kanjeng Nabi Dek, kowe tak wehi emas, tapi milih. Nopo, Mas? Kowe tak wehi emas, tapi dewek pegatan. Apa kowe tetep dadi bojoku ning ora njaluk apa-apa? Kira-kira. Jen Pak. Angel nggih Pak, dadi kaya niki angel niki. Kanjeng Nabi dawuh, kowe tetep dadi bojoku ning aja njaluk apa-apa. Apa kowe tak wae emas tapi ngesuk dewek pegatan. Kira-kira bapak-bapak pagendan wani orang ngomong kaya niku. Teng ibune, "Wah, Mas, mboten wantun nggih karena ini termasuk golongan suami takut." Ya Allah. Tapi nek
wong lanang gondrong kayaknya ora wedi bojo kayaknya ya Mas ya. Kayak malah nemen ya. Malah nemen. Masya Allah. Sami mawon ya. Sing gondrong kerasane. Sami mawon usul jareng iki. Masya Allah. Nyai Fatimah matur teng Kanjeng Nabi dawuh, kowe tak wae Mas, tapi pegatan apa kowe tetep dadi bojoku ning urusan jaluk apa? Kecuali aku pengen awe ning urusan banyak tuntut. Maksudnya kayak niku urusan kokean tuntutan tapi pengertiane Kanjeng Nabi. Tapi mboten saking senenge karo perhiasan, saking senenge karo Mas ora apa-apa. Ora dadi bojomu ora apa-apa, sementing aku nambah emas. Oh jebule wong wadon ngomong dewek lo ya. Niku akhirnya leres diwai emas, nuruti nafsu emas, pengen banda, pengen dunya. Ngaboti emas ketimbang ngaboti wong lanang. Ngaboti emas ketimbang ngaboti Kanjeng Nabi. Lho niki akhirnya leres ngaboti emas ngaboti bandane, akhirnya dipegat kalian Kanjeng Nabi. Kenapa? Lebih milih emasnya, lebih milih bandane ketimbang taat karo bojo kakung. Lho niki. Lho. Wis kelangan Kanjeng Nabi, wis kelangan suami nura bain-bain Kanjeng Nabi. Lho. Fatimah pada endingnya akhirnya ceritanya uripe ketula-tula mereka lebih ngaboti emas ketimbang dadi garwa napa malih garwane Kanjeng Nabi. Mula mbah Kanjeng Nabi dawuh wong wadon pagentan sing mesti aribaya kepengin ahli swarga cekelane sekawan. Pinten Bu? Siji salat khamsaha, 5 wektune apik barokah Isra Mi'raj. Nomor 2 wa shammat syahruha. Puasa Ramadane apik. Wong wadon ora muluk-muluk wong wadon ngibadahe ora coklane tasbih gedene sekelapa-kelapa urung mesti. Nggih. Siji wong wadon aribaya sing wajib dilakoni siji 5 wektune apik. 2 puasa Ramadane apik. Wong wadon kan pengen full ora bisa, nek wong lanang modale gelem. Gelem apa ya? Gelem nglakoni. Arep puasa Ramadan full ayo, Senin Kamis full ayo. Kenapa wong lanang pantangannya ora pati akeh? Modalnya gelem. Digawa kerja asal gelem puasa ya tetep puasa, modalnya gelem. Tapi nek wong wadon geleme anak kahanane sing ora bisa. Kenapa? Jam 3 sore lagi mempeng-mempeng golek takjil arep nggo persiapan buka jebule lampu merah. Kan kaya niku nggih Bu. Ya sudah utang puasa dikodo dibayar di sahur insya wasammat syahruha puasa Ramadan. Salat puasa Ramadan. Sing nomor 3 niki wa ata'at zaujaha. Dadi syarat swarga nomor 3 wong wadon niku mboten muluk-muluk. Dilakoni papat niki. Sing nomor 3 taat karo bojo kakung. Selama perjalanan dengan suami tidak menuju maksiat, perintah suami wajib ditaati. Wong wadon nang aribaya karo wong lanang gemati. Sing lanang urung gawe kopi wis digawekna. Sing lanang urung jaluk kopi wis digrujukna. Ditamelaken langge karo kakung taat bekti manut apa nek ora ajak nek ajak nek iya niku wong asal tidak maksiat istri taat wa ata'at zaujah. Dawuh Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 wa ata'at zaujah taat karo bojo kakung. Sing nomor 4 wa hafizat farjaha wa hafizat lan ngreksa sapa wadon jaga sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon. Bekakase wong wadon gene jenengan dijaga Bu, aja diler sak enggon-enggon. Apa maning disilih-silih nah, apa maning disewak-sewak nah sisan. Halo. Nggih. Hari ini pada kelamben tapi katone ora kelamben. Kenapa? Lek kelambenan mung nuruti tren TikTok, Shopee, lagi 1.1 utawa niki tahun baru diskon. Kelambine ukurane prodikur. Tinggo nang awake ukurane 45. Akhirnya ya kayak kupatan melentrot. Nanten nggih, mulane kadang kala ketone kelamben ning boten nutupi aurate karena Quran dawuh kelambi niku ora mung sekedar apik-apikan saja tapi fungsi utama kelambi napa? Libas sayyari sauatikum. Yang pertama adalah nutup aurat.
Ibu neng ngagem busana ana sing ireng iki lho. Rata-rata kan nggo klambi ireng. Dalam rangka apa? Ireng, ibu neng sing ngagem ireng, Bu. Ibu-ibu sing ngagem busana kerudung ireng, gamis ireng, katrok ireng, apa-apane ireng. Ngomong apa-apane pada ibu sing ngagem busana ireng. Maknane napa? Ireng filosofine ibu biyen nek tiyang seneng nganggo ireng, bapak-bapak ngagem kupluk cemeng ireng, maknane ireng. Wong sing nganggo klambi anggon-anggon ireng kudu nglenggahi ireng, irit rengki ora pareng. Ya, ngoten nggih. Nggih napa nggih? Irit rengki mboten pareng, blangkon ireng, sone ireng nggih ya. Son kontrol ireng guys sing pada ireng klambi ireng kabeh kowe. Mburi ya, ireng sedaya, ha? Sedaya karo wong-wonge. Wong ireng sepenting ayo Mas. Sing penting atos. Masalah ganteng ya. Aja gagah nek nyong dalem gagah ben nyong ora seneng. Mas Uli lah gagah temen mo gagah identik karo jaran. Loh, gagah identik karo jaran. Jaran berarti nopo? Nggo mangkat perang. Mulane ngalempung kok gagah temen. Gagah berarti identik sumengat sombong takabur. Ngungalna dada gagah. Mulane nyong ora seneng dalem gagah. Nek ganteng alhamdulillah. Ganteng apa ya Mas? Ganteng kan identik kepada manis ya. Manis kayak anti diabetes. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih Bu. Libas yuwari sauatikum. Nomor 1 nutup aurat. Aurate wong lanang ora akeh. Setitik. Aurate wong lanang, aurate laki-laki udel anti dengkul munggah tekan udel di antara dua pelkenrosan ini. Ya, ngisor. Ya, dhuwur munggah. Ini aurate laki-laki. Mula misale kula mangkat sareng wau kali Pak Kapolsek kali Pandan Ramil dugi mriki set, kali Pak Camat set, mung kausan tok. Ora kausan, lekton keleke keton dadane katon. Niku nutup aurat apa mboten? Selama nutup antara ini sampai ini nutup aurat wong lanang. Karena dada mboten aurat, kelek rambutnya kaya wringin ya dudu aurat. Mboten aurat. Tapi nek kula mangkat dugi mriki mung dadane katon, rambutnya kelek katon sisan. Memang nutup aurat wong nyatane aurate mriki dugi mriki tok. Tapi nek dugi mriki niku ora klamben, ora sopan. Panggih kali Allah ya kudu sing sopan. Ora mung nutup aurat tok, tapi juga sopan. Lung ketemu karo bupatine bedandan ganteng dandan ayu. Ketemu karo camate Pak Camat dandan ganteng dandan ayu, ketemu karo Pak Lurah ngurus KTP yang ganteng dandan ayu dandan ganteng ngene panggih karo Allah sing gawe rezeki wae urip kadang kala mung kausan tok kaos partai. Ini orang regani ya walaupun mboten napa-napa mulane bapak-bapak nek tindak salat jamaah usahakan lek kanggo agem-ageman ya sing aja kakean motif-motive. Apa maning tulisannya lagi Allahu Akbar deleng gegere ngarepe tulisannya lanjutkan. Repot maning nggih. Kaos partai nggih. Mulane usahakan salat berjamaah tapi napa pakaiane sing polos. Syukur-syukur putih sing penting napa polos. Kenapa? Tidak mengganggu pandangan. Dadi ora marakna khusu. Dadi tulisannya malah kadang-kala di sablon burine nggih. Timor Jen bangsane tulisannya kan gawe kaos ana tulisannya nggih Mas. Ini nggih. Istri glowing, suami kaya terenggiling. Maksane kaya niku. Ya kan sing mburi melu maca dadi ora fokus nggih. Ora fokus salat. Mulane monggo niki salat kanthi berjamaah. Pengin bejo napa mboten? Bismillahirrahmanirrahim. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون
qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Binti paringi beja usahakan salate kanthi berjamaah. Kenapa? Wong sing beja wong sing salate khusu. Wong nek salat dhewe kan angel kon khusu pirang-pirang pikirane. Allahu akbar kesalake kepriwe. Allahu akbar dening udan bae. Allahu akbar arep ngaji kok lapangane mlebu kepriwe ki mengko pikirane warna mulane ben diparingi khusus senajan ora khusus dawuh Kanjeng Nabi usahakan bu salate kanthi berjamaah. Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bisa 20 darajat. Salate jamaah lebih utama bapak-bapak terutama kakung-kakung. Salate berjamaah lebih utama ketimbang salat dhewe kan ganjarane 17 derajat. Khusuk ora khusuk ditulis khusuk, imame fasih ora fasih tetap ditulis khusuk. Barokah napa? Salate berjamaah. Amin Allahumma ya robbal. Nggih pengen paringi bejab yang pertama napa? Nderek niki rupane salat jamaah. Napa Ibu mau? 1 salat khamsah 5 waktu apik. 2 wa shammat syahruha puasa Ramadane sae. Nomor 3 wa ata'at zaujaha taat karo bojo kakung. Sing nomor 4 dhewe Kanjeng Nabi wa hafizat farjaha ngreksa kehormatan kakung. Nek tindak suami kalau pergi ibu-ibu tang dalam, istri tang dalam kudu bisa jaga bandane wong lanang, jaga kehormatane keluarga. Wong wadon kok kaya niku modele tang pagen dan terutama aribaya, ibu-ibu mbak-mbak sedaya istri-istri tang aribaya siji 5 waktune sae. Puasa Ramadane top. Nomor 3 karo wong lanang taat gemati manut selama tina masa istri taat. Nomor 4 ngreksa kehormatan ing dalam keluarga. Wong wadon kaya niku mati sewaya-waya mati ngletak kecakel keluarga lewat pintu mana saja. Allahumma wong niku dawuhe Kanjeng Nabi jenengan ngandel ya mati ora ya. Dawuhe Kanjeng Nabi nggih Bu nggih. Termasuk ibu nek tindak-tindak teng pundi taat karo wong lanang carane nopo pamit karo bojo. Aja nganti wong lanang balik kang kebon nembe ngrumat wit salak jam 5 sore kondur blekok-blekok sikile dilakoni kupak belet sikile dilakoni pegelen sok boyok dilakoni wong lanang sing wadon nang jam 4:30 wis ora nang omah. Jebule nang ndi nang rebale desa. Ngapa senam? Loh kopi-kopi babar blas, teh babar blas, degan babar blas. Wong lanang kesel, wong lanang pikirane kesel, awake kesel, bojo wadon ora nang ngomah. Kang mongko bojo wadon adalah qurrata ayun. Nggih. Karepe napa? Dadi wong wadon ademe ati. Mulane wong lanang kan kados kula bapak-bapak kan donga, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata nggih. Bojo nomor 2 anak dadi ademe ati. Tukang son wong lanang nang acara-acara niki son-son diusung-usung, blekuk-blekuk dilakoni. Tukang son tekan digasik sone kudane balik ke keri dewek nganging-nganging dipaido. Tukang son nggih rekasa dilakoni, blekuk dilakoni, udan dilakoni, genset dijagani, sedaya diesel dijagani kabeh. Balik ngomah bojo wadon nah Bu laporan karo Polda, polisi dapur. Gede anane semene wong wadon sebagai istri kon dadi ademe ati wis ora apa-apa Mas, tapi nek sing wadon ora dadi ademe ati kadangkala teneng semene tok Mas anu pengajian setengah harga. Tapi nek wong wadon apa pau kon dadi ademe ati, istri dadi ademe ati. Mula ibu badhe tindak teng pundi mawon wajib pamit karo bojo. Kenapa? Termasuk kategori asyaratu nafarin la yaqbalullahu sholatahum. 10 golongan wong sing salate kerja bakti, salah satunya adalah wong wadon
istri lunga tindakan lunga nganti nginep-nginep kanang-kana ora gelem pamit karo wong lanang dihukumi minggat. Termasuk anak-anak kula jenengan lunga-lunga karo wong tua ora pamit, nginep-nginep ora pamit, wong tua atine melang-melang, wong tua atine bingung, wong tua atine kepriwe ki carane anak nang pada nang tinggoleti atine wong tua dadi bingung gelisah. Anak model kaya niku pada pe dihukumi minggat. Salate wong minggat, salate ora ditampa. Mulane niki nggih ibu-ibu tindak senamlah pamit. Ibu pada tindak teng Sunan Kalijaga, Sunan Kudus, Sunan Muria, pada ziarah mriko-mriko tindak-tindak pamit. Nek wong lanang ora awe aja bagel. Wong lanang ora awe aja mbantah. Carane kepriwe? Ya priwe carane dirintih alon-alon, aja langsung lunga minggat. Nggih, niku jenengan salat jenengan salat jenggang-jeng bledang-bleding tapi wong lanang ora awe rida, jenengan angel kon kecekel swarga. Kenapa? Wau wa ata'at zaujaha insya. Nggih, cekelan papat niki. Dari 4 niki tidak ada wong wadon ali swarga nek bedake kandel ora ana. Wong wadon ahli swarga nek nganggo apa kae nang mripat softtek apa soft lens dinggo mripate ya gede banget semene pola-polae jan masalah. Enten nggih jenengan wong wadon insyaallah niki sedaya lenggah ora mung lenggah selawatan sareng asus sarengan muga-muga disenengi didemeni ditresnani kali Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma napa wau Bu? Siji oleh-oleh Kanjeng Nabi dadi kecekel swarga salat khamsah 5 waktu. Loro wasammat syahruh iki dilemaning bulan Ramadan, rambung Rajab sadra mlebu manjing bulan Ramadan. Muga-muga kula jenengan diparingi umur panjang saged menangi. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadan ighfir lana dzunubana wa hasil maqasidana. Amin Allahumma. Nomor 3 wa ata'at zaujaha. Selama tidak maksiat istri wajib taat kalian suami. Ngertos suami nggih Bu nggih? SUAMI, semua uang adalah milik. Misalnya orang apa ya kena. Sing nomor papat napa? Wa hafizat farjah, ngreksa kehormatan ing dalam keluarga ben dadi wong wadon sing pripun sing saleh, sing salehah, bojo kakung sing saleh, bojo wadon sing salehah. Dewe Kanjeng Nabi arbaun min sa'adatil mar'i, bin bagian nang aribaya kali Pak Lurah kali Pak Camat. Nomor 1 adalah antakuna zaujatuhu solihatan, kon badan duwe bojo sing ayu. Ayu apa nih? Fasalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidallah. Wong wadon sing mempeng ibadahe. Taat karo bojone, ngreksa kehormatan ing dalam keluargane niki wong wadon ayu. Nomor 2 auladuhu abroron, men bahagia nang aribaya. Nomor 2 anak-anak saleh-salehah. Ben anak ahli salat, ibune wong negeri sing marai konso, ora mung perintah tapi marai salat. Sing nomor 3 wa khulata ukhus sholihin, perkumpulane sing saleh-salehah. Mergane wong gumantung sapa kancane, mergane wong gumantung sapa kembulane, mergane wong gumantung sapa lingkungane. Contone fa in kana dza syarrin fajanibu sur'atan fa in kana dza khairin faqarinahu tahtadi. Yen ana kanca Allah lakone ndang hono, yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono. Anil mar ila tas'al was'al an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Nggih. Nggih Mas, dadane kecekel. Nah. Jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani. Nggih napa? Alala ya Mas. Alala tanalul ilma illa bisitati
saumbika ana majmu'iha bi bayanin dukai wa irsi wastibarin wa bulghatin irsyadi ustadin wa tuliz zama kalamung qadimullah fi min kulli dain wa nuruh bisitatin saumbika ana majmu'iha bibayanin elingo dah hasil ilmu angin nemperkara bakal tak critake kumpulekan di pertelo dukain wa irsin wastiwari wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuli zamanin rupane limpat lobes oper ono sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangasane kalamun bihi as lidai wa nurut dalilun anil mar'i la tas'ala wa sa'ala an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yakadadi jotakon sangka wong siji takono kancane krana satemene kanca manut kang ngancani fa ingkana dasarrin fajane bau suratan fa ingkana dakhirin faqarinahu tahtadi yen ono kanca Allah lakone ndang dono yen ono kanca bagus enggal ndang kancanono kalamun qadimullah dalilu kawula cilik padha nalangsa sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja bakal songor banake sanak batelan tangga saka wong Jawa ngatong bondo sebab edan marang bondo kalamun bihi as lidai wa nuruh dalilun
wis padha nangis ra duwe bondo Tegal Sawati nandur kapas tinandur kapas penjajah negara raja kaya tiya rampoki dibegali anteke londo kalamun ketimul yumalu tanaz lidai wa nuruh la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sareng la ilaha urip iki mung sepisan aja lacut nerjang larangan aja lali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan derek kiai kanggo panutan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan niat ibadah golek ganjaran la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur pitulikur rojab Nabi Muhammad melampat dalu kaya kilat Allah paringi ku mukjizat didirene Jibril malaikat Kanjeng Nabi tumugi misi sowan nyang Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni limang wektu sedina sewengi la ilaha illallah monggo la ilaha illallah fa in kana da syarrin fajanibuhu sur'atan fa in kana da khairin faqarinahu tahtadi yen ana kanca lakone ndang dono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono paringi melodi Mas nggih men rada warik ngono men rada warik alala tanalul ilma illa bisitatin saumbi ka'ana majmu'iha bibayanin zukain wa irsin wa istiwari wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tulis zamanin elingo nda hasil ilmu angin nemperkara bakal tak cerita ke kumpule kanthi pertelo rupane limpat lop
coba sabar ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane anil mar ila tas'ala was'ala qarini fa inna qarina bil muqarini yaqdadi cotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani fa ingka nada sarrin fajanib sur'atan fa ingka nada khairin faqarin tahtadi yen ana kanca ala lakone ndang dono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanon sareng kalamun qadimul Allahumma Muhammad. Ya Allah Gusti, mangke request kula nggih Mas. Ku nanti di pintu surga. Mangke request. Ya mbok menawa diputer ya kena ora ya kena ning apike diputer. Ya. Bila cinta kita ngoten nggih. Mungkin bersatu. Ngono. Ku nanti dirimu di pintu surga, di pintu surga. Apalah artinya intan bermata bila hidup tiada berhiaskan cinta. Jangan kau tinggalkan aku. Kalau mau maju nih maring, aku juga masih punya perasaan. Ngono Mas. Nanti ya. Alhamdulillah. Ya Allah, mohon monggo dilalati paringi minal auqati syarifah. Insyaallah ki sonten beto manfaat barokah masyarakat wonten Aribaya wong nyatane sore-sore musim udan sisan nggih muga-muga sedaya paring berkah wilujeng selamat sehat istiqomah ibadah barokah Allahumma sarang-sarang donga nyun Allah taala mun sonten dan donten menika muga-muga sedaya paringi barokah bismillahirrahmanirrahim sarang Allahumma Kitra kitri, suge sapi, suge pari. Allahumma kitra kitri, sugi bebek, suge meri. Allahumma ubat bisa nyandang, bisa ngeliwat. Allahumma ubat muga-muga paringi selamat. Ya. Kutulungan nggih. Pun nggih. Ya Allah kopine samar banyu udan nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sareng nyun kali Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah.
Ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal alamin, amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li min hasanati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afilal wa taqbilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami' sadarana biha adaka ala darajat wa tuballighuna salam janaka ayati wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afilal wa taqbilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami' sadarana biha adaka ala darajat wa tuballighuna salam min janaka ayati wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula pangapunten keluarga besar Aribaya, Pak Lurah, Pak Camat ingkang kepareng Sumarawu, Bandan Ramil, Pak Kapolsek kepareng hadir. Kula pangapunten. Terima kasih grup religi, grup menapa, Pak? Avista. Buat kula pangapunten, matur nuwun, sukses barokah. Buat kula pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.